abote donya kabeh ora ngandhelke wong tuwa tabungan ora sepiro sangu mung restu lan tuwa ngadepi pancoban sing teko turu dhewe bapak jan jarang ngancani ngilir tengah wengi bapak durung bali saya gede saya ngerti apa golek rezeki sing halal sing iso berkahi lanange jagat dadi kaya Arjuna rakakean crita susah seneng ngadepono anakku lanang dadi pepadange dalan ora terus tak kudang dadi lanang tenan carane ra perlu melu ngrasane rekasane omah mewah mepet sawah ora kudu penting cukup kadang yo turu dhewe bapak jan jarang ngancani nglilir tengah wengi bapak durung bali saya gede saya ngerti apa golek rezeki sing halal sing iso berkahi jagat dadi kaya Arjuna rakakean crita susah seneng adepono anakku lanang dadi pepadange dalan ora terus tak kudang dadi lanang tenan anak lanang kudu iso nyangga abote donya.